Ah. Blegegek ugeg sadulita. Mel. Ndara. Ndadosaken kaget raos ing manah kula. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk lho. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ya Semar ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi ndadosaken jimat. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nala Garing tak tampa. Ya Nala Garing tak tampa. Kok lenggah ngandhap den mbok ora kaya ngoten niku niki ning papaning para batur-batur kok ngluhurke marang Kakang Mas Werkudara Nala Garing. Wah nggih wonten ngareng-ajenge Kang Ngraka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Den sembah bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya Bagong ndak tampa. Ya Bagong ndak tampa. Enten apa Gus? Lah kok sumengka pengawak bojro. Sajakipun wonten wigatos menawi dipun keparengaken ngabdi Semar nyadong dawuh Den Kakang Semar. Kula mara saiki aku tak takon marang Kakang Nayantaka babakan tanceping antaraning Kakang Semar kelawan para Pandhawa. Kuwi mungguh penemuning Kakang Semar kepiye? Kok aneh pitakone Gus. Jejer kula menika namung batur, kula menika namung pamomong. Dene ndika menika pepunden-pepunden kula ingkang kula mong. Den kula namung ngetutke ngibarate kaya wong ngangon sapi. Kula ngon teng papan sing jembar. Ning nek sapi niku ajeng nyeblung jurang kula tarik aja nganti kecemplung dan kawontenan sing boten sae kados kula momong dhateng para Pandhawa. Yen ngono lair batin Kakang Semar nggone tresna kelawan Janaka apa dene Werkudara. Kok dadak ditanjihke to Den? Sirah kula nggih sikil kula nggih sirah. Niku mboten wonten sing kula golekke kejaba mung ndara-ndara kula Pandhawa. Napa sing kula lakoni niki ideping tekad linambaran rasa tresna asih dhateng bendara-bendara kula Pandhawa. Buktine apa yen Kakang Semar tresna kaliyan para Pandhawa? Ampun malih kok sampeyan nyuwun bab sing kadonyan, Den. Upama kangge kamuktening Pandhawa mulyaning ndara kula. Upama pati uripe Semar niku mangjaluk kula ikhlas. Kula mboten ajeng owel, kula mboten ajeng anggrundel. Ning kula ikhlas nyaosaken pejagesang kula waton niku dadi srana kamulyaning ndara-ndara kula Pandhawa Den. Miat langning kalanggan aklarawan dan moncara tinon lir kekonang tresna karo Pandhawa apa ora? Mboten. Pancen calek iki. Tresna anu tresna. Yen pancen tresna aku tak takon sepiro jero cethek ingkang tresnanmu? Jero banget. Jero tenan lahir batin kula sayang kalian ndara-ndara kula Pandhawa. Tekan ngendi? Duka tekan ngendi, Mbah? Paling tekan perapatan dongkelan kono. Bagong kok dijak serius ki angel, mbok dek iki susah seneng ki ra iso dijak serius. Ngene Bagong. Ngono aja ngene. Wis kulino ngene kok mbok ngono genti. Wong edat. Bendaramu Waradropadi kuwi ilang. Terus aku entuk sasmitaning Jawata. Heeh. Anu nggih. Nek bisane timbel bendaramu Waradropadi Kakang mbok lamun aku kudu ngaturake tumbal. Gombal? Tumbal. Tumbal? Iya. Tumbale napa? Waton iso ngaturake bebathangmu tegese kowe kudu tekaning pati Bagong.
pripun kula ora iso omong napa-napa Den. Gareng piye Petruk kowe aja meneng wae. Iki saya gawat mlayu le. Mlayu gong sing adoh mlebu ngarase. Mlayu cepet. Konjur mlayu gang mlayu Ndara Janaka wis nyekel ukiran kerise rek. Aku ngerti nek Bagong ora tak getak tak kon mlayu. Ndara Janaka nggawa keris Bagong disuduk kowe karo aku roh kunarpane adinmu. Piye? Iki kok dadi kaya ngene iki nek aku ora bali ning Amarta. Kanan ora tak aturke ndara-ndaraku. Ora ketiwasan karane. Wes melu bapak wae tro. Wah, ganwek! Waduh, Wajingker Janaka iki ngoyak banter tenan. Ketoke nek mlaku rindik bareng matek aji. Sepi angin kok kebat kaya kilat keset pindetak. Asem aku wis mlayu banter banget nganti jengkelit barang. Wah, jan wis ora ngimpi, ora ndesasmita apa-apa kok nyawaku kok terancam. Wah, ngrekoso tenan iki. Iki nek nganti aku ketok sirahku sithik, mongko kae nek manah titise ora jamak. Dipanah Ndara Janaka nyerempet bathukku. Nek nyerempet ora masalah. Kene iki dadi ana drit ngono kuwi. Dadi kaya bagus banget kae. Anak temanca apa ora modar tenan. Walah. Pak. Reng. Aku dadi ora ana gluduk. Ora ana udan kok kudu pisah karo aku kowe. Mar. Oh kaya ora ngewangi aku mentoloti mentok kowe. Reng. Truk. Kebangetan tenan kowe ala Gusti paringana pitulungan. Timbangane kani ngoyo kaya ngene nasibku. Kowe dong ikhlaske karo aku tak golek dalan ning pati. Gantung aku arep. Ben. Aneng kok nek taline kuwalik. Sing taline ning ngarep mah kecekek. Piye ya nusuk ah. Golek kayu sing lancip tak tusuk wetengku slep. Nek jero. Nek ora jero, nek mung kiwir-kiwir. Ora mati malah mung megap-megap. Piye ya? Nyemplung kali. Nyemplung kali blung kaline jero ora ana watu. Aku ora iso nglangi. Sedot iwak gedhe saka ngisor slup. Ya nek langsung kelu. Nek ora kelu lara meneh. Wah ngrekoso jarene wong ki nek nglaluki matine ora tinom. Piye ya? Meneh. Saya cedhake Janaka ngono nganti kecekel ngrekoso aku men kae ketoke ana jurang tak nyemplung jurang kae ben nasibku kaya ngapa lak lakonane. Punapa ta mirah ingsun prihatin wasta bumi cil tudatan
tanpa karya sengkang rinemekan Gusti. Asem tak kira jurang jebul men cethek. Men galengan to. Wah, wis jan wis. Iki nek nganti aku glundong nanti tiba ning lendut mak telepek ngono. Ora mati mah men glumut. Wah, kudu kok ngarep kae jero kok rada jero kok wis men. Tak tibake sirahku ndi men. Ayo wis ben kata-katane ponakan ki sak karepe kok do trewet ki ngapa. Tibake sirahku sisik. Sikek keneng watu dies sirah pecah modar wis ya Mir, wis ya Truk. Wis ya Reng tegakno aku. Dayang Pak Pong bung bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Halo Dalut. Lah jeneng kowe Panakawan. Ora tak coba wong glundunge kowe nang nggon lendut kok gayane iki ora eling. Mangko tibane lemah iki tak widak wae mblethok. Lah kok etok ora eling iki. Lah talah. Ayo anak Semar gaweane gecul kumarucul sak geleme dhewe mula ora jeneng muka nek sak tingkah polahe mesti sarwa gawe guyu gawe seneng. Bagong wis subuh kaya iki. Bagong lah dalah bocah kok tangi apa ya Bagong Tan Samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu iki kono teko nang kene iki ora kurang ajar lah dewa padake teko. Wah iki nek jog mesti pahit iki. Kita aja sembrana. Wah, iso omong. Ket mau dengkul kita kuwi ora. Kulon ki dewa. Aduh, pukulun. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun remuk dadi ndika. Kita iki arep ngaturke pangabekti nganggo tata krama ning cangkeme iki tak penake dhewe. Lah kuwi rak ukarane wong gandreng to. Alah Gusti nyun ngapura. Amit pasang Kalimantabek. Tinebene kula dene dumawing nawang tomang pulun. Ya, ulan tanpa ngaturake sembah pangabekti. Sungkem samandekem kula antem. Sakarep kita. Kita ngopo kok arep lalu ki? Wah, pukulun nasib kula pukulun. Nasib kula kelontor-ontor pukulun. Dara Janaka entuk sasmitaning dewa. Nah niki malah kebenaran nonton sampeyan sakniki kula tak takon dewa sing menehi sasmita Janaka sapa? Dewa sing menehi sasmita Janaka kan mateni bakal sapa? Wah, jotos sinang kene kowe. Sik. Iki lah bocah iki edan iki ora. Sak kerepe dhewe iki piye? Dara Janaka paring dawuh entuk sasmitaning dewa Waradropati saha
timbul ning negara Ngamarta nek kudu nganggo tumbal Bagong. Sampeyan niku lak pati ing dewata. Iya, ulun pati. Ha, kudune ngerti. Dewa sing mangkongkon Maesa Spitara, Ndara Janaka sapa? Kok goleke pacul. Sik, waduh bocah iki nekat tenan iki. Waduh, dedeh. Wah, ketemu karo wong edan ngene ya Bagong, pancen lelakon kita pancen kudu ngono. Kita wong ngandani ya. Kita kuwi nyeblung jurang iki mau yekti arep golek daraning pati mergo arep dipateni karo Janaka ra ngono ta kuwi. Nggih. Ha kita aja susah. Ha susah. Bisa karo keluarga. Sapa sing makani anak bojoku? Ya muni ora metu teh cangkeme. Pancen iblis kowe iki, ora dewe cangkemke nek ora anake Semar wis tak kepras gundul kita. Kita ulun paringi daya kekuatan. Kita kuwi bakal entuk kanugrahan. Kita kepengin to mbales lara wirang marang Janaka lan Werkudara. Mestine ora ana wong luput, ora ana wong salah kok arep dipateni. Bagong kita aja mati, nek kita mati tegese wah jagat iki komplang ora ana Bagong ora gayeng. Ah genah, ora ana sing tetembangan. Mosok gara-gara mung Petruk Garang Bagong ditanyakan oleh penonton. Bagongnya mana? Trondolo tanare dewa iso kemekelan musuh Bagong. Ngene ya, kita mlaku bener. Mulon parane aja menggok-menggok. Kita ulun paringi pusaka daya kekuatan wujuding kalung ya kuwi kalung mustika gaib. Kuwi kalung bisa dadi kekuatan kasekten kita. Sapa sing bakal musuh kita ora ana sing iso ngguli kadedean kita. Anggo nek ana ratu sing lagi ngelono tegese lagi lumaku ijen, ratu mau telukno. Ratu mau telukno busanane mbok agem. Terus kita dadi ratu ana ing negarane ratu sing mbok telukake kuwi mau Bagong. Temenan, usus. Iya tenan. Wah, saking senengku iki matur nuwun, pukulun matur nuwun. Wah, jan. Wong ki nek ngrekoso ki mesti bakal entuk mulya. Matur nuwun pukulun. Lho, aja tengok dhuwur, ulun dewa. Oh iya lali ya. Saking senenge pukulun nyuwun pangapura. Pangapunten. Ya ora dadi ngapa, wis kana mangkat to. Kalunge, oh iya lali ae. Oh, dewa kok lalen. Engko kalunge ra tok keke aku mungsuh ratu dipidak modar sida dadi ratu. Mati. Iya ulun ngerti. Kalunge. Ya, iki. Nek dadi kalung pusaka kita. Kalung po genter. Iki kita teka iso dadi kalung. Ora ngono, ora ngoyo angel gawe wayang kalung ki lho ngono ya. Wis pun kae tak tampa kanthi lega-legawane atiku. Tak nggo kalung wis. Geleleng kaya marinir. Usus. Kaya marinir barang ki piye? Mangkat to. Jumuju ka ning negara utawa yen kowe engko ketemu Ratu Ngelana, Patenana, kono bakal ketemu sesemban kita Mara Drupadi yang bisa madhangke negara Ngamarta ya mung jeneng kita Kulup Bagong. Nggih, pukulun matur nuwun. Ya wis ngono wae ya Bagong nggih. Matur sembah nuwun tanpa upami nyuwun pamit. Ulun kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pukulun. Neng pawuan lho rapiane njiret neng jarek mabur ya tiba meneh demit ki lagi ki lho dewa kejilet jarike iso tiba meneh wis ya Bagong nuwun kondur makayangan ya.